siji pengendikane panjenengane ora kabeh wong pinter kuwi bener, angka loro ora kabeh wong bener kuwi pinter, angka telu akeh wong pinter ning ora bener, angka papat lan akeh wong bener senadyan ora pinter. Yo. Angka 5 nanging tinimbang dadi wong pinter ning ora bener luwih becik dadi wong ora bener senajan ora pinter. Angka 6 ana sing luwih prayoga yaiku dadi wong pinter sing tansah tumindak bener. Angka 8 minterno wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerke wong pinter. Angka sing pungkasan benerake wong pinter kuwi mbutuhke beninge ati lan jembare dodo. Yo. Penjenengane almarhum ya paring pangandikan kaya ngono ya